Marekaten prayatna semuriras eko balik Titiane kandayane Kresna para nama sasi Gelar-gelar sinetyaning tengahing ataran meleng ana lintang kima sakti Kresna tan tulis anyakrare Sidhem silat mring nyuwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening wela pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinandra tutura katela tetura tulap mring rabding parabdiwa winisuda trahing kang dinama Duma binardi tameng lalata mangkiwa tekap musananing gupita tawang renggeng merlambang matumpa-tumpa marmo panggeng
panggunggung sang murwengkata sedebyar dumadining wayang murwa. Urakaning kandha ninarik aruntuting basa dumeh kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos. Mula jari wang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani kaya jalma ingkang angilu kaca. Jarweh wis renakup saking carita becik wis kagelar aning madaning pagliran yaiku jejak mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya, Candra, Ndarum Hyang Kartika wis kinurba dhateng kawasa. Sahari ratri angidri bawana palateking dusina gilir gumanti. Temat dadi pitanganing dina sasi, warsi, windu kang sarta abad. Redung lantang karta mangkartana sinambun daya japating krembyak dadi padhang kutu-kutu walangatoga. Buron wana yang buron dadi pranan tanpa wijalan. Padang terwangan sinari sanggang renawi ngarsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup. Mungging kalingan mukir abang merenganga lamun kaek sayang dilat-dilata bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Kartika. Kata sebelah kanan kireng abang ismu jenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta. Tanem to katon ijo royo-royo mangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucung gunung timulan gudano kasiling Prabancana lenggat lembut nganti kaya gunung Bakutha Mega. Tan wetawis dangu soleng kawula tasih. Tinelarsa ngupaya buka karep tegal sawai. Angluhur silur tandurane. Sinambi sendonan sesindenan. Mikul garu lugune. Anggiring raja kayane. Sawanana pirembagan samara wangi. Sanggang Arkasa dangu saya inggil wis katon melo sinari jagat dunung ing kiblat papat. Lor, kidul, wetan, yang kulon. Sinaring jagat kang sami rebut yudha, rebut ijo, rebut kuwung. Parandri datan wonten ingkang amadani kuncara. Kuncananing para karang paratisan. Nenggi sinebat padukaning karang kadempel, ya padukaning klambi sireng. Sinebat padukan klambi sireng karonten wonten madaning padukan karang kadempel, dupi wonten wujuding aron klambi sireng. Ingkang uduga saged dados panguripaning sang para kawula tasih. Pramila tansah den uri-uri. Den udi sarta nira den sedakui. Dening sang para kawula tasih aning madaning karang patisan ing padukan karang kadempel. Para kawula ingkang sami ayem tata didinang tentrem tebi saking raos regejekan adosa rasa memungsuhan. Anane mumat sinamatan daya dinayan. Padha ngemban kewajiban kalampu kanggo sinandhang. Ora ana ingkang ninggal marang kewajibane padha manembah ana ngarsaning Gusti nut kapercayan lan kapitayan dhewe-dhewe. Nalika semanten padukan ingkang kadempel kaya-kaya ketiban daru katiting wonten kekuwung ingkang dayani sumamburat dumugi aning kayewangan Suralaya. Anengging mapan wonten ing pendhapi padukan karang kadempel sinaosa datan wonten ingkang sami anyabawa datan wonten kawula karang kadempel ingkang sami sibu ananging sang para kawula sami ngraosaken arawira para mustikaning Nalindra pingitaning jagat. Anengging ingkang lenggah wonten madaning lincak sak madaning pendhapi ageng padukan karang kadempel juru pitakenanipun sang para priagung wiwit saking negari Ngamarta dumugi sanjawining Rangka dumugi saking tlatah Sabrang ugi mancanegara sami nyuwun dawuh sang Kinurah Semar Badranaya. Parandening mangke sang Kinurah Semar Badranaya rumaos jenjem ananging ugi rumaos perkewo karanten kawontenanipun ingkang namung wong loro saudon telu saurupan teka karawan Nalindra ing Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna duwe Nalindra ing Mandura Sang Prabu Baladewa datan kanten sang
pamadyaning Pandhawa sang Raden Arjuna ayem madyaning batos nanging ugi ngrantes madaning penggalira sang Lurah Semar Badranaya karanten wanci riyaya sang Lurah Semar Badranaya datan saged atur THR dhumateng para Pandhawa. Pramila ing mangke sinegek ingkang lagya tintrimaning madaning pendhapi padukan ngrang kadhem lenggih sang Lurah Semar Badranaya. Nadyan kaya-kaya denampet ngendikaning sang Mayantaka. Paripaksa matur wonten kersanipun Sangya Puralengga. Pramila sigra murmani pangandikan dupi ngangsep Sangya Puralengga. Dupi ngawuningani sang Lurah Semar Badranaya ing ngarsa medhari sabda pangandika matur wonten kersanipun ingkang Bendara Sang Prabu Puntadewa. Pramila ing mangke datan wonten ingkang godhongan ingkang obah samira datan ana ingkang lumampah awit saking daya perbawaning Sang Nayantaka ya Sang Ismaya. Ngandhut dadosaken kumanggiling wijining pangandika Sang Lurah Semar Badranaya. Temah kawedharing lisan nalika semanten sami gambar blabar sedhek amari kulungang-lungaken jangga nengaken karo Sangya Puralengga. Ajeng sitekung Siti Manaya kapan Susila Santarapati
sireng prasapa Kurawa ambak onggas saka titik mendak alon tata trap silanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe pronto yen ngendika gawe pronto gagak saduli temel nyuwun ngapunten sinuwun Puntadewa paripaksa kula ngginakaken juga kemawon karanten mengati wekdal kula niki mung kari setengah jam leh kesempatan Semar romong niki ngapunten sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Semar kula tadhawadana kula nyuwun pangapunten sinuwun Puntadewa wonten ing wiwit para Pandhawa sepisan Saptahari kapengker rawuh wonten ing Karang Kadempel ngantos sakmenika sampun ganep Saptahari para Pandhawa mapan wonten ing mriki kanthi kawontenan jawah kados ngaten menika malah Semar nampi rawuhipun Sinuwun Ndarawati rawuh wonten ing Karang Kadempel sekalian kalian Sinuwun Baladewa ing Mandura. Sinuwun Puntadewa napa kula dikeparengake menawi kula mbagaken rawuhipun para nalindra menika. Niwang Agung ngayomana marang paduan Karang Kadempel sak isine. Ya. Kakang Semar ora dadi ngopo Kakang?
Yektine ndak rasa nggonku duweni atur sartane nggonku duweni wigati ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Puntadewa ngrasa yen ta wis rampung sartane wis jangkep. Apa kang dadi ature Puntadewa lan para Pandhawa ana ngarsane Kakang Semar Badranaya? Mula kang mangkono ndak rasa rawuh Kaka Prabu Ndarawati lan Kaka Prabu Baladewa iki keduga bakal nanjake babakan ana apa para Pandhawa mapan ning kene Kakang. Ah nggih. Nek ngaten kula nyuwun dipalilah kula tak ndangu kalih sinuwun Kresna. Ya Kakang Semar monggo kersa nggone Kakang Nayantaka. Bakal ndangu kelawan rawuh Kaka Prabu. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Saderengipun kula ngaturaken pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa paduka. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndara ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat ya Kakang Semar Badranaya. Banget panarimaku nggone Kakang Semar ngaturake pambagya raharja ana ngarsaning nata Ndarawati. Ndak tampa sartane gawe bombong ati ning nata Ndwaraka sartane Rahayu ora ana alangan suwiji apa Kakang nggonku ora sowan prapta ning Karang Kadempel sowan ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Ya mung pudya pangestamaku wae tampan ana Kakang. Ah nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun Ndarawati mugi kasekecakna. Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Mboten langkung sinuwun Baladewa ngaturaken sungkem mugi kunjuk sinuwun. Ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ya Kakang Semar Badranaya. Ora liwat pamrayogane Kakang Semar Badranaya ngaturake sungkem ana ngarsane Baladewa tak tampa tibus padha Kakang. Jriyatane Baladewa iki tiremune taruna timbang Kakang Semar. Ya senajan to nuwun sewu drajating Kakang Semar ki mung drajating aceplik. Senajan to Kakang Semar ki mung drajating Panakawan nanging miturut penyawanging Baladewa kanthi permana jati. Kakang Semar ki ora lika jaba padha lawan pangejawanteng Sang Hyang Ismaya. Mula Kang Jawa kuwi Kakang Semar. Aku ngaturake salam taklime Baladewa katurana kersane Kakang Semar Badranaya. Kakang Duda Manang Munung. Ah nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi sinuwun. Kaka Prabu Baladewa kelawan Kaka Prabu Ndarawati ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Yayi Prabu Darma Kusuma inggih Yayi. Mboten langkung pamrayoganipun Yayi Aji Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami. Kunjuk wonten kersanipun ingkang raka ing Mandura sampun kula tampi. Mboten langkung pudha pangastawanipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun sanget anggen kawula tampi. Yayi Prabu Puntadewa inggih. Sapisanipun ingkang raka Ndarawati paduka ngaturaken asung pasegan panakrami wonten kersanipun ingkang raka para Ndwaraka. Sampun sanget kula tampi damel bombong para sing manahipun ingkang raka ing Ndwaraka. Inggih Kaka Prabu, mboten langkung kaprayogan lenggah paduka. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka. Nuwun sewu. Cekak aos kemawon. Karang menika kawontenan para Pandhawa tasih gadhahi kewajiban lan wonten rembag ingkang dereng dipun ngendikaken kaliyan pun Semar Badranaya. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Kaliyan sinuwun Baladewa. Wonten wigatos napa teka sak mangke rawuh wonten ing Karang Kadempel? Teka sengkan-sengkan datan pepoyan. Nek butuh karo Semar mestine nimbali karo Semar teng kapure sowan teng negari Ndarawati menapa dene negari Mandura. Lah kok teka malah dinten sak menika sinuwun Ndarawati kaliyan sinuwun Baladewa rawuh mriki wonten wigatos napa sinuwun? Kakang Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen ta waraptane nata Ndarawati iki mau gawe kaget sotane nggale Kakang Semar Badranaya. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel iki ingkang sepisan. Aku mung ngarep tetinju marang karaharjanan kasantosane Kakang Semar Badranaya sak kadang-kadyaning Karang Kadempel.
Jernyatane wis watara suwe Nata Ndarawati ora tetinjo marang kananing para kawula ing Karang Pradisan. Mula aku kepengin ninja kaya ngapa to? Kahanan lan kaya ngapa guyub rukune para kawula ing Karang Kadempel. Ping pindhone Kakang. Kaget rasane atiku teka nggonku prapta ning Karang Kadempel iki mau disababake. Merga iki mau panjenenganing Sun kelawan Koko Prabu ing Mandura sowan ning negara Ngamarta. Ingkang ancasku kepengin sowan ana ngersaning kadang-kadangku para Pandhawa. Nanging dumadakan negara Ngendraprasta suwung, negara Ngamarta komplang ora ana para Pandhawa sartane Nayaka Pungga ingkang padha mapan ning negara Ngamarta. Bareng dak titik ning Karang Kadempel jebul tinemuning para Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Kakang Semar, janjane iki ana perkara apa Kakang? Sartane Kakang Semar duwe gawe apa? Teka para Pandhawa padha mapan cumandha ning Karang Dempel Kakang. Nyuwun pangapunten Sinuwun Ndarawati. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nek kula mboten nyuwun dipalilah ngersanipun Sinuwun Ndarawati nek para Pandhawa kula suwun supados mapan wonten ing Karang Kadempel. Nanging mugi ndadosna ing kawuningan. Sejatosipun rawipun para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel menika mboten saking pikajenganipun Semar piyambak. Nanging pancen estu menika sedaya niat saking para bendara kula ing Ngamarta. Bendara kula ing Ngendraprasta sami rawuh. Wekasan sampun cumandha antawisipun Sabtu hari sampun sami mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Wonten napa ta ingkang dados sabab lan darunanipun? Rikala semanten kula nampi dawuh. Nampi pangandikan saking ngersanipun Sinuwun Puntadewa bilih Sinuwun Puntadewa nggadahi gegayuhan awit mengeti lelampahan. Ingkang nembe kemawon kelampah wonten ngarsanipun para Pandhawa. Dukunanipun para Pandhawa wiwit para Pandhawa antuk kanugrahan negari Ngendraprasta, wiwit Ndara Kuling tunggul pawenang nggih menika pun Ndara Bratasena mbabat wana Marta, ngantos sak mangkin negari ing wana Marta menika kababar tuwin badar kasat netra Ndara. Pramila mboten kok nggadahi niat ala menapa-menapa menika babar pisan mboten. Nanging pancen para Pandhawa menika sami nggadahi gegayuhan kepengin miwiti anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Sabab nuwun sewu. Negari Ngamarta menika menawi mboten dipun bangun kanthi bener becik, kula kinten kawulanipun mboten sami tentrem, mboten sami guyub. Lah ning kenging napa lah kok teka Sinuwun Puntadewa kaliyan para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Awit kula nampi dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi mbangun suwijining negari menika ingkang kedah dipun gatosaken ingkang langkung utami menika inggih menika kedah mbangun miwiti mbangun negari wiwit saking Karang Pradisan dados ingkang dipun bangun menika mboten namung Kutagara nanging Karang Pradisan ugi kedah dipun bangun. Pramila pengangkahipun Sinuwun Puntadewa Sinuwun Darmakusuma nggadahi panyakra-bawa tuwin gegayuhan sakmangke ingkang keduga saged ngangkat derajatipun negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung padukuhan Karang Kadempel Sinuwun. Katitik menika sampun wiwit kabangun wiwit saking infrastruktur wiwit saking kawontenan pager-pager sampun sedaya dipun sami bangun. Pendhapa nggih pun dipun damelaken gagah kados mekaten teng padukuhan Karang Kadempel. Lah menika dados pamancatipun para Pandhawa anggenipun badhe ngangkat derajatipun negari Ngamarta. Pramila kula matur napa wontene mboten kula imbu-imbu mboten kula kelong-kelongi. Kula menika namung lidah sinambung saking Sinuwun Puntadewa. Wontene mengke wonten sesambetan kaliyan pun para Pandhawa, bakune para Pandhawa badhe miwiti mbangun negari Ngamarta Sinuwun. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesa
Nalendra mbek marwa sing katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Purcukura reka kiri-kiri ong Sigebyar katarik ing kono ta wau didemadaning pendhapi ageng padukuhan Karangkajembel Dupisang Nayantaka medharing sabda pangandika matur wonten ngersani Sang Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dinambi ugi dening nata ing manduru Sang Prabu Baladewa nalika semanten dadya tintriming Mardaya nanging datan saged dinapusi sarating paningal Sang Nata Ndrawati miwah nata ing Mandura sami bombong tuwin ayem tuwin mongkok menawi para Pandhu gadhah gegayuhan inggih menika pengin bangun negari Ngamarta para mula ing mangke senajan to dereng paring dawuh tartentu nata Ndrawati miwah nata manduring Sang Prabu Baladewa tartentu nggih sampun sarujuk menawi para Pandhu gadhah gegayuhan kepengin mulyaken dhumateng negari ing Indraprastha kedadah ingkang sami aluk nenggih Sang Lurah Petruk Kandhung Bala aluk bilih wonten suwijining tamu agung kadite saking busananipun nenggih busana kanalindran inggih nalindra saking tlatah Sabrang ingkang wonten minggah madyaning pendhapi padukan Karangkajembel nalika semanten slagene Sang Lurah Petruk Kandhung Bala Pak enek tamu Pak gaeke wedang Pak London boy boy karenaning asmose yang neng marako amalatku kumireng sang kondo wasrapojo oh
Sinong mati jagat kinari among maklum mbak ombyang samudra Bale lumut ambra kangge awito denceng-dencengan embel gegek sadulita emel dereng purna anggen kula nampi ngendikanipun Sinuwun Puntadewa kula pun nampa amplop duit saweran matur nuwun menika lha kok teka mboten mangling saking busananipun menika rawuh wonten ing pendhapi Padukan Karangkadempel. Ketitik saking busananipun paduka menika nalindra saking tlatah Sabrang. Nuwun mangke sinuwun. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih kersa pitepangan dumateng pun Semar Badranaya mbok kula aturi paring dawuh. Sinuwun Prabu. Ya jagat wasesaning Bathara Wayah Bathara jagat. Latala. Yo. Ora pangling senajan to aku lagi wae sak bejagong sartane aku lagi wae ketemu kelawan kowe wektu ingkang sepisan iki. Nanging aku wis tepung karo kowe Kyai Semar. Yo yen to pancen kowe njaluk supayane aku paring dawuh babagan sapa to sejatine jejuluk ingsun aku bakal paring pangandikan. Semar nek pancen kowe sagu mestani sartane kowe sagu mangerteni kelawan aku tepungke iki nalindring Pulo Gedhah Kencana jejulukku Prabu Gendra Suwarawati. Nalindring Pulo Gedhah Kencana Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati. Dasar kepala nyata. Nggih. Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati. Sakrawuhipun mugi tansah kinandhenan karaharjan sinuwun. Antuk berkah pamujine Sang Kilurah Semar Badranaya. Suwan Kurana Walangan Swijapa Semar. Ora liwat pangestuku tampanana Semar. Kula dereng ngaturaken sembah kok sampean pun pangestoni. Ya ben. Aku ki nalindra sing pangerten. Aku ki bendara sing pangerten karo batur kaya dapurmu kuwi. Nggih. Semar wonten dawuh. Mesti wae kowe kaget. Mesti wae kowe kaget anane Prabu Gendra Suwarawati prapta ana ing Padukan Karangkadempel. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Apa to kang dadi wigatine wondene Prabu Gendra Suwarawati prapta ning Padukan Karangkadempel. Ning atase derajatmu ki mung anceplik. Kowe kuwi mung loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung Panakawan, derajatmu kuwi mung batur. Semar teko Kerawan Nalindra kung binethara kaya aku iki. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Nggih.
nembe kemawon kula badhe miterang nyuwun katrangan sartanipun nembe kemawon kula badhe nyuwun dawuh wondene menapa tengkeng dados wigatosipun wondene Sinun Prabu Gendra Suwarapati rawuh wonten ing Padukuhan Karangkadempel sinuwun kula nyadong deduka yo Semar Marata diagelak mripatmu gatekno gobokmu Semar sing gedhe pangapuramu yen aku ora basa aku ora duwe tata krama karo kowe ternyatane pancen nuwun sewu derajatmu ingkang mung Panakawan derajatmu ingkang mung gedibal mula kang saka kuwi aku ora sudi yen aku kon tata krama aku kon nyembah karo kowe inggih mboten napa-napa kula niku mboten butuh dialem kalih sak sesamining menungso kula menika mboten butuh yo Semar Kawruhana ingkang sepisan sowan kowe iki tetinjo marang kahananmu ning Karangkadempel. Sing jarene Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Pangejawantaing dewa ngejawanta ya Sang Hyang Ismaya tak kira nek kowe iki sugih. Tak kira senajan to derajatmu ki mung Panakawan ndak rasa kowe kuwi dadi wong sing mblegedhu sartane dadi wong sing bondo donya. Sebab kowe ngetutke karo para Pandhawa. Sebab kowe ngabdi ana ngersane para Pandhawa. Senajan to derajatmu batur, aku ngira yen to kowe iki wong sugih. Jebul tinmune kowe iki ra ndek apa-apa, Semar. Kowe ra duwe apa-apa. Jebul tinmune kowe mung loro saudon telu sakrupan. Jebul tinmune kowe wong ora duwe, kowe wong sekeng, kowe wong melarat, kowe wong ora duwe. Oh tak ciake saiki wae kaya sabar. Sabar Bagong. Rumangsane dumeh udane terus omongane bengak-bengok. Mula kang saka kuwi Semar, aku kepengin mulyake karo kowe. Banjur kepiye seranane nggonku kepengin mulyake karo Semar Badranaya? Semar, tulungono aku Semar. Negaraku ana ing negara Pulau Gedhah Kencana iki wasana tulung Candrali kalunggahan sak mengko. Negaraku ing Pulau Gedhah Kencana Taman Pagebluk akeh sanjane para kalingking esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya akeh kedadeane. Wekasan akeh sanjane para kalingking padha melet-melet ingkang disababake merga larang sandang, larang pangan sartane larang udan. Wah, lah kok aku prapta ning Karangkadempel ning kene kok malah udan drese kaya ngene Semar. Ya nggih. Nggih niku dados berkahe sampean. Yo. Wah, la edan. Muga-muga nggonku ngrasake udan ning Padukuhan Karangkadempel, mengko udane banjur sumrambah ana ing negaraku Pulau Gedhah Kencana. Amin, amin. Lah sak banjure apa tekan dadi wigatine teko aku? Sowan ana ngersamu ngandhake babagan negaraku ing Taman Pagebluk. Semar. Aku tulungono Semar. Aku tulungono. Kenapa to sababe aku njaluk tulung karo kowe? Merga ingkang sepisan. Kowe kuwi nadyan to mung drajating Panakawan ning kowe sinebut. Sineret ning buku 1001 malam. Kowe kuwi nadyan to kere nanging kowe sinebut pusaka sing isa kandha, jimat sing isa ngucap. Mula kang saka kuwi tulungono aku Semar. Tulungono Prabu Gendra Suwarapati, mbok menawa kowe mengko iso ngayomi negaraku, satemah kowe arep tak boyong ning negaraku, tak jaluk ora ketang tulung kedheping peninggal. Kowe mapan ning negaraku. Kowe njaluk apa wae tak turuti, kowe njaluk apa wae tak sembadani. Watane aja njaluk tumurune lintang lan rembulan. Aku saguh ngupayake Semar. Omahmu sing kaya ngene iki sesuk didedel, omahmu sing kaya ngono sesuk dimbroke. Diganti omah tingkat loro ben kaya teke Pak Parmin. Nggih, matur nuwun. Yo. Njaluk apa wae tak turuti. Tumpakmu aja ming pit ontel rosokan kaya ngono kae. Tak tukoke Innovarebon karo Fortuner nek perlu. Watone kowe saguh, watone kowe gelem tak boyong ning negaraku, saratana negaraku. Sing ke Taman Pagebluk supaya iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Matur nuwun saderengipun. Ning ngapunten, Semar niki wonge ora blereng karo kadonyan, kula niku ora sulap karo bondo donya. Sebab nuwun sewu, kula
kula niku urip sak derma mung nglampahi urip ora nguyak sugih, kula ora nguyak ndek derajat pangkat, kula iso urip mumpun alhamdulillah. Dadi nuwun sewu, kula sagah sak biyantu kalih sampeyan. Watone niki mengke panjangkanipun para bendara kula para Pandhawa ingkang sami rawuh wonten mriki pun rampung. Lho. Pandhawa rawuh mrene duwe wigati apa Semar? Karo kowe duwe wigati apa? Lah kok ampuh men. Niatase kowe drajating gedhi bal 17. Lah kok kowe disambati karo ratu agung klebu aku. Wah, la taala. Elok tenan kowe Semar. Ha nggih. Mungkin dados ning kawuningan para Pandhawa rawuh mriki niku kepengin miwiti mbangun negari Ngamarta. Kamangking kepengin dipun bangun mriku dipun wiwiti saking Karang Pradisan ingkang badhe dipun bangun mriku Karang Kadempel langkung rumiyin. Pramila nek sampeyan sagung ngentosi mengke kula tak sowan piyambak teng negari ing Pulau Gedhah Kencana. Watone pun rampit, watone pun rampung, pun sasi nampura-pura ingkang dados gegayuhanipun para Pandhawa sinuwun. Caca montat lir kinentat tuka yaya sinepe neta kocak ngondara andir micil tukane rasa narpati kumri wis pocaing rawes pindha kembang ora riyen sinaben mring sagedheng balatala panus maning jajalan seketaning bawana iblis lanat kowe barat Semar yo dumeh Pandhawa kuwi juraganmu ngono dumeh Pandhawa kuwi sing meneh urip karo kowe terus kowe ngeboti Pandhawa luwih dhisik aku tak takon kanan negara Ngamarta ki apa ketaman pagebluk apa kira-kira negara Ngamarta ki tekan welaing Jawata nggih nuwun sewu mboten negari Ngamarta niku tentrem kemawon. Ning niki ajeng dibangun infrastrukture, ajeng dibangun morale kalian pun para Pandhawa. Semar, wonten dawuh sawangen kanane para kawula ning negaraku sing wis padha arep entek kawulane mergo mung bendina do modar siji-siji. Apa kowe ora mesake karo Nalendra ing Pulau Gedhah Kencana Prabu Gendra Swalapati? Ora mesake karo kawulaku Semar. Nyatanipun nuwun sewu. Ingkang rawuh wonten mriki-mrika para Pandhawa langkung rumiyin anggenipun rawuh nggih paripaksa kula kedah sak biyantu langkung rumiyin kalian pun para Pandhawa. Nek ngono kowe wegah tak bayang negaraku. Mboten kateges kula mboten purun nanging kula menika nyuwun inah. Paling suwe-suwene para Pandhawa anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta menika suwe-suwene ming 3 dina. Mengke nek pun rampung kula tak sowan dhewe mboten sandadak dipethuk. Panus maning jajalan des malaning ngarat sukertaning baune iblis lanat Semar cetha neng kene kowe ra duweni rasa kamanungsan arep kowe iki sinebut titi sing Sanghyang Bathara Semaya nanging rasa kamanungsanmu blok rasa kamanungsanmu nol babar pisan kowe ora ngajeni kowe ra duwe rasa empati kowe ra duwe rasa mesake karo kawulaku negara ing Pulau Gedhah Kencana ketitik para Pandhawa negara Ngamarta ki kurang mulya piye kok isih arep dibangun wae. Nek ngono, tak pesthekake kowe ora kena tak boyong kanthi srana alus, kowe tak boyong kanthi srana rudha paripeksa. Semar, Seksenana, kowe ora gelem tak boyong ning negaraku wektu dina iki. Padukuhan Karang Kadempel tak bumiang Semar. Lord.
tresnaning jajalan sutaning bangun iblis lanat keparat menungso ora tatanan. Drohon wedi memonon. Prabu Gendra Swalawati. Ayo. Ora pangling Prabu Baladewa. Mau muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Yen to Semar ora kena tak boyong kanthi srana alus, Semar arep tak ruda paripeksa. Yen to diruda paripeksa isih ora kena, Semar arep tak gawe karang abang pedhuwane. Kowe muni kaya ngono kuwi ora nyawang ning kene lungguh nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ora nyawang yen to ning Karang Kadempel ki lungguh bantenge tanah Jawa. Ya aku iki kowe iki ratu Mancanegara, kowe ratu tlatah sabrang tekan tanah Jawa kok teliajikan polahmu kaya ya rumangsamu apa parat? Yo nek pancen Prabu Baladewa sing dadi pepalangi, aku ora bakal wedi. Mergo aku mbelani, aku bela pati marang negaraku. Ingkang wektu dina sakmengko Taman Pagebluk. Sirmu piye aku ngladeni kelawan solah bawamu Prabu Baladewa. Kau kian cangkem. Marekoten prayatna semuriris ing balik titiyane kantayane Trisunya purnama sasi kilar-kilar semedyan ing tengahing latar. Walah. Kakang Semar sing gedhe pangapuramu ya Kakang Nayantaka. Merga yen to ora Baladewa sing temandang gawe, yen to ora aku sing menehi wangsulan karo ratu kae mau. Mundhak malah ora prayoga dadiane. Selak Karang Kadempel bakal dibumi angus dening ratu kae mau. Mboten napa-napa. Jalaran sedaya menika kawontenan. Lah sejatosipun kula niki ajeng matur kalih sinuwun Puntadewa. Awit para Pandhawa ingkang gadhahi gegayuhan kamangka gegayuhanipun para Pandhawa menika luhur. Nanging kedah mengeti dumateng pacobanipun menapa. Mila kang saking menika sinuwun Darmakusuma, Kakang Semar kepiye? Lah nggih niki. Niki pacobane lae para Pandhawa gadhah gegayuhan luhur pun tumeka. Lah menika monggo ingkang badhe menyikapi kados pundi? Ingkang badhe marantasi karya sinten mangpasrahke dumateng sinten menika kedah cetha katranganipun. Awit nuwun sewu, sing jeneng wong seneng karo wong sing ora seneng kuwi luwih akeh sing ora seneng tinimbangane sing seneng. Wong sing ora seneng karo Pandhawa luwih akeh tinimbang wong sing seneng karo para Pandhawa. Pramila monggo anggenipun badhe menggalih. Nek ngantos mengke Pandhawa saged lulus
oncat saking pacoban menika kula pesthekke mangkethok ilate Semar nek nganti Semargara Pandhawa saklawase urip bakale urip mulya Ndara tan samar pamoring sukma-sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asepi ya jagat pangestu Kakang Semar wonten dawuh Sinuwun Ndarawati yen to babakan pacoban tak kira para Pandhawa wis padha ora bakal keweran sartane para Pandhawa ora bakal wedi kangelan yen to nampa pacoban mbuh abot mbuh enteng merga wiwit lahir Pandhawa kuwi ngrasake prihatin wis urip ngrekoso nggih babakan kanen katentreman ning Karang Kadempel iki nak suwun Kakang Semar masrahke ana ngersaning nata Ndawati Prabu Sri Bathara Kresna kersanipun Sinuwun Ndarawati kados pundi mengko ingkang utusan kelawan para lancur-lancur Pandhawa supaya Nalendra kae mau diundurake sartane aja ngasi ana daredah ana ing Padukuhan Karang Kadempel ngaten Sinuwun iya Kakang lah nek ngaten kersane sampean Sinuwun Ndarawati kula namung kantun nderek lah wekdal sakmenika ingkang kedah dipun penggalih kados pundi seranane anggenipun badhe miwiti mbangun Padukuhan Karang Kadempel menika Ndara Kakang Semar aku arep nonton ing Karang Kadempel. Monggo sinuwun Baladewa. Nyembah